Apa? Sayangku, cintaku, kasihku, kerjaku. Yang bagus dewe. Ora lho, Sri. Go Iya. tas maca. Ayo Nang Ram, ndi? seksi ta. Aku nyun duite, Pak. Mari Waduh. belanja lho. Kowe iki arep blonjo apa? Sampean priye butuh mangan. Enggak kok? Aku selak selak panas ki lho, aku awakku ireng iki. Ora lho, Sri. Dek iki kan yo tak kei dhuwit 200. Mau yo apa? Halah, engko 200.000 lho. Lah jare sampean pengen bojone ayu, awake resik. Nah, wong wingi tak kei dhuwit 200 tak ngene blonjo, malah mau ngene salon. Anane wong ayu ki apa kudu ning salon? Lah wong ning pasar kae bedak bagor kan yo enek to, Sri. Alah Pak, wedak bagoran ku opo lho? Lah kok nek nganggo wedak bagoran lah ya ra iku blonteng kabeh. Sampeyan kok malah pindah hati piye? Pindah lain hati ki ra mungkin to, Sri. Sri wong aku mulai nang awakmu ki sian perjuanganku ki ora karo-karuan. Lah iya, nek sampeyan ki lho wis berjuang semono suwene, ya pisan to ya dientekne penuh hati. Amput. Ya kali ini nih. Mau apa jenenge? Kasih sekarang jenenge. Aku ki yo kurang sepenuh hati piye lho, Sri. Sepak bolong kuwi lho. Sampai tak jahitne. Kotangmu pedot. Lembel gedes. Mosok ter nukokne tali kutang, sempak bolong. Aku lho ora tau nukokne sing anyar. Aku njaluk sing anyar. Makane kingko ndang dikeki duwite aku tak tuku sing anyar. Ganteng kuwi ketane nang desa kuwi ketek ya panggah nomor 1 aku iki. Blonjo lho. Iki arep blonjo apa? Sampeyan pripun? Kaya nek sorong kemriyek. Ndak kok? Kaya wong tukaran sapa ya? Panas ki lho aku awakku ireng iki. Saya Dek iki kan pikiran yo rame. tak kei dhuwit Apa ya? 200. Mau yo apa? Alah, kok 200.000 lho. Lah jare sampean pengen bojone ayu. Tak kei dhuwit 200 tak Awake ngene resik. blonjo, malah mau ngene salon. Anane wong ayu ki apa kudu ning salon? Lah wong ning pasar kae. Oh alah, tiba si Sri karo bojone to kan. Biyen tak rapi ra gelem. Malah karo jeneng iki. Uripe penjenengan menentukan. Dek iki kan yo tak kei dhuwit 200. Mau yo apa? Jane ya wis tak tebak nek uripmu karo Jumadi kira bakalan congkrah padu wae urip. Ora apa-apa lah, biyene aku ora iso ngenekne prawane. Makane kingko ndang dikeki duwite aku tak tuku sing anyar. Alah mbuh, wis ora sida ning sawah ki. Sempatan iki. Nek sawah iso ngrasi Sri. Jane cek sugih aku titik karo Jumadi. Ngopo ya si Sri iki? Malah kene karo Jumadi. Ayo. Coba bayi. Sopo kuwi? Sopo ya? Kapan saku aku orang duwe tanggungan banget, Cek. Sri, Sampeyan sapa? Ujug-ujug lunga kono ora kula nuwun. Beh, aku baru udah loh, Sri. Lah katokan ngono lho, Mas. Lagi lali tenan dah Sri karo aku iki. Aku iki baru udah. Katokan, Mas, katokan. Yo klamben barang ngono lho. Aku ki baru udah, Sri. Baru udah. Sing biyen tau tak tolak Sri aku iki, Sri. Walah,
Mas Bar no. Ya ampun, ya, aku eling aku. Heeh, sik, wis pinara, Mas. Ya pinara. Baik. Walah, sampean ki Mas Bar sing tau nggodak aku ngangge kembang kuburan kae to, Mas? Alah, Sri, merasa dieling-eling zaman semono. Zaman semono aku lah isih kere. Berarti sampean saiki wis sugih to, Mas? Nah, mbok bandingne karo Jumadi, kelasnya wis beda. Jumadi kanggo wis lan apa-apane iki. Masa iya to, Mas? Jane aku ngene iki ya ora pengen sombong jane. Iya, Mas. Saiki tak sawang ya beda karo sing dek mben-mben iku. Tambah necis ya, Mas. Ya sing sabar ya, Sri. Karena Jumadi kan biyen ki terahne ya balungan iki. Saiki aya awakmu ki. Walah, Mas lho ngaku ki ket jaman biyen ki nek cedhek karo Mas Jumadi ki atiku seneng. Ki pengen iki dipeluk. Wis pokoke bahagia lho pas nek aku karo Mas Jumadi ki. Lah. Pelet, Sri. Zaman semono ki awakmu ki ora dipelet Jumadi. Ora bakalan awe kedan ki gelem dirapi Jumadi ki. Pelet piye to, Mas? Wong trah aku ki seneng tenanan lho ke jaman biyen, mbuh. Apa nek wis cedhek ngono ki rasa pengen dipeluk terus ngono lho. Kaos apa Sri. Ora lho, Sri. Ki kowe iki apa ya betah mbok terus-terusne urip ngono iki karo Jumadi. Umpama ya ta ya. Iki umpama lho iki ya. Saumpama kowe karo aku ngono ku piye, Sri? Ki maksudmu ki piye to, Mas? Bar. Sampeyan ki yo aja nyetrek kono rada kono lho, gak penak aku nek Mas Jumadi teko piye jenenge karo Kesempatan ini iki ya. Sesuk belum tentu lho iso ketemu nang ngene iki. Ning Jumadi rong bulan. Piye? Sampeyan ki wis bagus, ganteng, mapan, mbok yo golek liyane sing ayu ngono. Lah, sprono-sprene sampeyan apa rong rabi? Janjane ke aku nak pengen rapi ke mungkin bojoku wis papat. Nanging aku pengen ming kelingan awakmu wae ya. Wis pokoke tak dongakne sampeyan besok ndang. Boleh bojo sing apik, sing cocok karo sampeyan. Ora cukup semono sih. Aku ki dimenake ming karo awakmu lho, Trano. Lo. Lah kowe iki wani-wani men, Pak. Dolan rene aku renek. Anu di, sik ya. Lali, bedusku engke mau arep lahiran. Apa? Oh, lo luwuk kowe.